mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kirek kok kowe. Nang opo ora ngandani. Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kowe ayo. Nek ndi papane wong Bonto itu, metu jopo lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tamu kok ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku padha. Endi Pandhawa? Jira lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kelaran kula aturaken dumateng Ki Dalang Sinongroho so Sinden Elisasa pengrawitipun ngantos paripurna. Ki Dalang Sino wekdal sawetahipun kasumanggaaken. Thank you.
ninggang sasongko kumanyar. Mangkin tanpa siring Mas, mas murupin langit raja genes tunes ya mas. Ilahing awik nomastu promo sidem awik nomastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawong nang lo pustema setantun lambai gudo jinantur tutur katilo tulo tulak melap ding paratio minur sitongo pomo pramnis koro karono gitum yang jaman burwo binar ditameng lalu tomeng ketekap masenaning gubito tan bunen geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo aning gini galim dinteng kengkai wadi doso purwo iko marang sawi jadini lewih doso 10 purwo marang wiwitan nadan kata titahing jawa tinggal kasunggo pertolo kaungulan yang ngakoso racak samyang gono raras nanging datan kakdi gino piting dalu manggi hangi kemelaring projeng indro prasto ya projeng amarto ya ing cinto kopuro ya ing botono kawarso marmongi pun garis satu setan kali saya butan jangkep tertigo pranyoto negoro ngamarto negaring yang panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gedeo beri padang jagate dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta saran ngadil projeng amarto orang nucapno dosa namaring sanoto dosa raning 10 nama musmestani jeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya prabu bunto dewo ya sanoto yudhistira ya guna tali kromo ya sangat joto satru ya sodo dewi jokangko risa juga lenggah madaning dampar orang montro-montro sipatingu bodoro yaya sanggiwang batoro darmange jawanta kayap sangganing poro biodo manggung ketanggung joko paloro injawian dir melabar sangganing poro kawulo nayoko punggowo bekamber melabar yaya samudro datan po tepi miwat datan kantun sangganing poro anungan itu guling projo miwat sangganing poro kadang katingal ngagelah bergagah yaya prayit nengkewo satring jodhi patiratin hario warkudoro jumeneng sang warkudoro jinajaran ingkang rayi ragil satring sawo jajar tuun bimiro tawuratin akulo setiwo datan kantun ingkang mabuko susilastowo kademoko konjeming bantolo menikoto warnane panengeng pandowo satru yang madukoro Raden Janoko ya Raden Harjuno ya sang permadi ya kunti dwi batso ya sang mahabau ya sang kaliti ya dudo keso ing jawian dir sangganing poro nayoko punggowo jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poselo
Blabet kata Polsebo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekitir hangen danu yayahi mondoi mongso labu payung megar kudu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangkap yo jati ngarangi mongso ketiga para dene katingal tidem permana madaning pasewakan tanono ingkang samya nyabawa nadan kegodhongan tal ngobah samirana datal mambah dadak sakuling mangke kawis ting rawipun nata agung ing Dorowati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna sumawana nata ing Mandura Prabu Baladewa dadha gurawana ninggale nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma dupi mulat rawipun kang raka sigra murwani pangandika nata ing Amarta dadha kumangun jeneng pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan
Sinon ning pasewaka kawarna beteng udana menyang pancra sarwarupa manik noro noro wakto Prabanyo kang so merat kenyaring teco laliwara lir kilat sisiring tadet kong wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas kong Nyuwun Agung
Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabing Durawati. Ya jagat mangestungkur wayah betul jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Kraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Amarta. Asung mambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Kraka Indrawati. Namung keparung ing Kraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Kraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu, Koko Prabing Durawati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Kraka Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi. Miwah Koko Prabing Mandura. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ing Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu nggara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Kraka ing Mandura. Mangga widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung keparang ing Kraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Kraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos. Saha andadosaken kabagyaning para Pandhawa. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Kraka ing Mandura wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu ing Amarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, kadanging pun kakang, Yayi Werkudaraya. Siadi atur bekti kelawan pun kakang, wis dak tampa. Kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampanana Werkudara. Dak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule kakangku. Werkudara kadangipun kakang dak tampa. Siadi ngaturke sembah lawan pun kakang, pangestunipun kakang tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayogatno nggon mlenggah ana ing Datulya Projeng Amarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaningipun kakang. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayeng maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa, pangestunipun kakang tampanana. Ya ya, Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi, kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun kakang. Ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa Yayi Prabu Darmawaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa, pangestunipun kakang tampanana. Ya nekula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripih. Nom kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya, Yayi nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yayi kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing negara Ngamarta dina samengga iki. Koko Prabu, saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Koko Prabu, menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta.
ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa, Yayi? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun murkadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang Driyo Lirewang Candra Katawangan Sumo Ing Dyas Katuritan Limut Kapyataning Rupuji Mengdri Yoma Nawung Kakuwungin Kakuwungin Bang Wisi Yayi Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati? Munjo atur ngeso paduka Yayi Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sangat ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Malem-malem menapa sampun wonten tigang candra tang lenggaling dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi laing Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenan tuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi salinanipun semek ron raja malah bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe arep-arep pisang dhateng pangandhanipun kadang kula Yayi Indrawati babar pisan mboten. Nanging sanget mboten nginten babar pisan. Wanci enjing Yayi Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Yayi Prabu Indrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng Ngaraka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mboten badhe kula ngetingal ngetingalaken labatanipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten namung
sampun marambah makaping kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna ingin saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingin saged ngudari ribet menika kala wau Mila Yai seru sanget panyuwunipun ngroho ing Mandura Supados aturipun Yai Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged berat penandhang itu manduk wonten negari Indrawati Yai Prabu Darmaji Koko Prabu menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu ing Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angicali jigo kelawan pekewuh durgama sangga runggi monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang mboten badhe selak Kresna kakangku mula kagem matuk mendika karo adi munjo dipati Nadyan aku mbok dawi munggah gunung mudun jurang yen perlu jegur segoro aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Indrawati Koko Prabu nadyan ingkang rayiing madukara bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja Indrawati Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lelampahanipun praja Indraraka Semantul ki nadyan ingkang rayi ragil kadawan sepados melampahi ing tebih. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi. Sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Indrawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang mboten badhe selak. Miturut dawing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kinarya tumbal wadaling projing Indrawati Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babakan anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos Sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang, mbok menawa si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Indrawati yen to negara Indraraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta Pustaka jamus yang jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning praja Indrawati. Aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa sing bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu. Mboten nami arep bareng babisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Nadan ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula, iya nadan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa opong Yayi menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur sumaduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi mangsa borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan sumaduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa
kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta. Berputi mandono raras, berputi mandono raras, om, om. Lono namit pasang kali mantap beti nabino ingin lo duni demawain tawang tuang koko prabu. Menawi dipun ngeparengaken ingkang Rayi Ragil punjo atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbi atur apa? Teka sira tumuli majuning ngarsanipun Kakang. Apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mora matur marang pun Kakang. Nun inggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang Rayi pun Ragil kula nyadong deduka ingkang sakalangkung kathah ingkang sepisan. Kulo ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kulo nuwun sewu. Menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kulo Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar. Sedaya ngiklasaken pustaka Mangjamut Slimasada menika dipun asta dening Kakang Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kulo nyuwun pangapunten, menawi kulo kok radi mboten mathuk, kulo radi mboten cocok, win kulo mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih. Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Slimasada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Slimasada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sarang Kakang Prabu Dwarawati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pamapunten Kakang Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Slimasada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Slimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kundurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Kakang Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadang sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iku ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Dwarawati. Kula nuwun pamapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Kakang Prabu Dwarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun labetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bab labanipun Kakang Prabu Dwarawati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadhah piutang kathah kaliyan Kakang Prabu Dwarawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika disipun nek labuh menika mboten lahir batin. Walah dalam. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambol karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Kakang Prabu, nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Slimasada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Dwarawati. Neng menawi wonten setunggal ingkang gondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Dwarawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Dwarawati, sing gondeli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa. Nate ing Dwarawati apa dina nate ing Mandura. Kuwi pamunten menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miyang Jimat Slimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Dwarawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta.
menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Kimasada. Wah. Menawi ngaten negari Ndarawati Padang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedet sewu nebo pategalan. Drewili kaya gereja kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Ndarawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten nate kantun tantes tetaros sanggan Kakang Prabu Ndarawati. Tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndarawati, Ndarawati inggih Ngamarta. Kena ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndarawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Limasada arti boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngambil sanesipun pusaka ra saged to. Ngambil kok pusaka? Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada. Yen ngono kowe wani karo kadang mutuwa Ndarawati mboten kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten ing Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam Padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, la itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ana nang Padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal Padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun mapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro e kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumi kok kendel rum piye? Mangkel aku wis dewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti dewa, pendak-pendak sing gawe perkara dewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Limasada. Iye, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene mudhar iki. Iye, nyuwun pamit Kakang Mas. Thank you.
swamya ngambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa tur dasare nekula Sedewa wiadi kuku halon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nentulani rembuk kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara monggo iki ngerti watahe Werkudara aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho wis kon minggat yo ben wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko kok Prabu meneh lho lho tenang kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan merginipun sangune entek kanggo seneng-seneng inggih kok Prabu nanging aku njaluk yayi yo piye njaluk perkara apa upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane aja kuwatir kowe rasah duwe rasa wasumelak Pandhawa bakal komplit limo ora bakal ana ingkang jejer Koko Prabu wonten timbalan ngadau ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat limo sodo aduh yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus limo sodo kusik rawing Siadi Ndarawati kalau pun kakang iki bareng lah kok bareng karo kondur kok Siadi kondur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndarawati sampun madhang kula tumuntun konduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kondur wonten negari Mandura tenan inggih ora guru mboten sawetawis kula aturi lenggah langkruwi wonten negari Ngamarta yo manut yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Thank you.
Toto trapsilan niro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancana kae. Ajare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Dadi rugi ra. Ha terus kudu suntik. Njaluk Dit. Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iyo Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. We, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modal ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Pendara Raja Saprapatamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura
wilujeng nering sambi kalo kemarin lo ngantaran sembah maha bekti kalo kunjuk wae dan jangkep toto kromo ukaramu pengaitani pun nge prayoga nunggu menunggu sampun betan kirang prayogi sampean gak disekecake nge yo penasaran ujuan durung sami Petruk Podorarjo Ndoro Janoko bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndoro Janoko bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama punapa ta merah hengson priyatin mas pogong micil sudah tanpa karyo sangkang renemekan gusti kelong rino sak sekarnyo ono kawan ono podene siro tak timbali malah nangis Petro Maturo yogene ono lelakon opo ono kawan nun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ono opo mergi kanan karang kadumbel niki peteng ya gang wong listrike mati ya kira entuk-entukan rata kaya gue yakin gue nambahan tua peteng sebabnya apa merem sik menengok sik engkau tak naik kaludangan tak naik waktu dua gelo sak pol-polmu niki meneng sih siap paham? Paham diem oke muna intuk dum berdua mboten kang nyono-nyono napa sinuwun puntal dewani mboten mireng kabar ora Petruk ndara karo cara mboten mireng ora ndara Janaka mboten mireng ora pono kawan pon anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mula nek mangan isi katan bapak niku gerah pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap kedip kecap kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya golekke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula
kalih gareng kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Purkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petruk ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok yo sowane Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek. Petruk mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungse. Aduh paraimu lho kowe. Tak duk Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun ten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotokno ngendi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing
negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku gondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sodo. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus kelima sodo. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sodo, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus kelima sodo, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngentranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sodo kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sodo supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gegem ing alasan. Mula Ndara Sedewa gondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-balik wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggoneni pustaka Jamus sing jimat mesoto. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura, dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh, mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Lu tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendoro nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria ini nek goro, cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang.
mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip, mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa berkudu Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar apa. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro lho. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Meneng ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasane rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku teratapan. Ratapan dek malah nyanyi. Ayo saiki kowe ngejak apa truk? Wong sulana truk lah piye ora padha wani nek ngene iki kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus lah kowe beda pedomane ora kowe. Lah piye? Aku nanya nyeblong kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Ayo metu njaba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong Kendeli ngene iki gong sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek keti. Metu apa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus lima sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten? Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waliyane Rama Tomajati yen to tinembaran pustaka jamus miang jimat Kiwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki.
sak ngerti kula ndara werku dara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori werku dara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Ponto itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wih? Ngerkosok-ngerkosok kok tak njopo. Rajos. Jiri. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku padha. Bagongan. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndak salah ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Untuk Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Ojo kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh kok ora walek lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Yem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggi WA-mu isih kae sing wingine to, inggi 081-125-250-375 aku menghitung-hitungan inggi kuwi adimu kok? Inggi ulemu banget kuwi aja sok salin nganggone adimu ya? Inggi sandangannya aja sok ganti inggi nganggone adimu kini atau enggo iso tok cantol ke pundaknya niki aking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Ugo karepe dhewe. Nyon pamit sinu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbok bayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujute mono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku sosok Petro sadol rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nggih. Eh ya Nak. Nggih.
dada tinggi atas atas. Betul orang tak kandang ni tuman baik. Terus merno-merno, gaya masalah terus yang neng kampung ki. Ada malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo rada ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatake leke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngantem mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tato antine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun endi rajane kok? Iya, sing ati-ati. Ndur Abimanyu sehat to? Sehat. Ndur anak kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kowe ya nak, nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak selape tro malas gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Kok iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, areng nggih. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngambil dalinipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye wae? Nggih-nggih. Monggo-monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene di masjid mustaken dawuh kok. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kemareng-mareng dawuh menapa
tatanan mburuk kawulan wadya bala aja ngandeling kasemya ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata panakawan Pandhawa nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula lunting dening dawuh Koko Prabu budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawon nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula purna gadining pananggilan sanata asa kundur ngedaton jeluk saking gambaran ngenapit gambaran gading kadherekaken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngambil pacaraning prabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata namun katinon saking mandro kaya gumeb biar busanane Oh,
sikro polo kang tumingal prang campo prang campo samyo medali lertadit pileting koto dan nyanggung mangunjang nitim benjang sangat jimicil latinyo ngedali wuwus Ong Ong Gadot wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene Paduka Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh amunjo dipati, malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teko wani karo wong atuhmu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gadot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa lak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Antarja wonten timbalan. Golehi Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Mriki ngestakaken dawuh. Antasena, piye Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusi kek Pak monggo dhisik piye aku tak takon mesti eneng perkara mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak mergo aku ngerti watake Petruk iki Petruk iki abdi sing setya bekti karo bendoro abdi sing bangun miturut karo bendoro kok nganti Petruk wani karo bapak Petruk belani makmu cilik Sedewa lho ana perkara apa Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Darawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Ngamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara. Lan pamanmu Nekula sawu jajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu wekasan Sedewa tak tundung Petruk sowan ngandhake Semar loro mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe gandeng Sedewa ora ana Petruk muring-muring Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinambu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkara ning ngono kuwi nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik. Ora perkara bener. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru-kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak.
Mak Sis Dewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Limasada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Sis Dewa bener, mergo pustaka Jamus Limasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Limasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sdewa bener. Terus saiki nek pancen Durwati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durwati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durwati kuwi dicubriyani karo Mak Sis Dewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru. Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawani jotosi Petruk iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngeluru. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang karo Kaca Kakang ana Antasena. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanut wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah di Mas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra Jodi Pati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbahanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, areng apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi. Ning Petruke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja kuwi mangkat to, Petruk ora tedhas upas. Wong Petruk senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas sapa wae Petruk ki ora temomo. Iya, Dimas. Heeh, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Nek ora dingonoke kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Ya, Dimas. Malah nek perlu
I gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Torjo. Yo, aku manut Dimas Untosena. Yo, mel aku, Kang. Sarian putra lamun gawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong gong kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mutar watu. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ambo ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temu apa, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil. Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok.
Sinten teh belega badapa? Si belega dapa? Sinten teh belega dapa? Angel kata-katane. Mono wae. Wis, diikhlaske. Mati ya iso wong urip sing diinteni apa? Kejaba mung modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati saya ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan ngene mulak malih kowe nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlayu ta yo mlayu nang ndi mulih iki awak dhewe mati tenan gong mergane mati tenan ah modar tenan iki kowe ngapa e kowe ngapa lho mlayu nang ndi rono ati gong ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira urku dara iki ngandake anak-anake. Giacut kok jontor-jontor sena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsu wong tuane Gatot kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garuda tekan kene, Ndara Garuda senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontos sendok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu ae. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu.
napa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil tanpa karyo sangkang rinemakan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo nuwun amit pasang kaliman nabi tinebino ngilo duni dumawaing tawang tuwang anak prabu sampun kinten ingkang bapa ngrumiyini dhateng wasisaning nata ngastina menika babar pisan mboten namung ngandhatosaken gumun raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nggir wiwit purna tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati, para tamtama bintara sedaya agelar wonten ing pesanggeran Bulu Pitu. Nglempaking para madyabala menika mboten sanes kejawi namung kepingin sanget nyadhong dawuh timbalaripun Maduka anak Prabu Ngestina. Nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah. Tumuntun boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggali Paduka anak Prabu Ngestina. Kula nuwun sewu nggir. Sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggeran Bulu Pitu. Menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dateng anak Prabu piyambak. Jernyatanipun wonten ing meniki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka duh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anginipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetila mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing nalindra Ngestina bebela dhateng Paduka anak Prabu Ngestina. Kula nuwun sewu lunggir. Mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan mboten namung menika mugi adadosna penggalian Paduka. Kembaling para wadyabala, para senopati nalindra suruan menika estunipun sampun gumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng Paduka anak Prabu nanging menawi lajeng Paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung kanggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Upamiya kepareng kawedharing akathah menapa teng ngandhani sungkawa ninggali nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala monggo kula dherekaken manjing salebeting pesanggrahan tuwin pakuwun pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing Paduka dawuhaken sakmangke badhe kula wratakaken dhateng sanggya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu. Nuwun sewu nggih. Anyambet dhateng aturipun Patih Sengkuni inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres namung kula menika tiyang sepuh
Kulo menika ing Roma ing Mandaraka pun Prabu Salya. Menawi ngantos kulo menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu ing kados mekaten menika, kulo nuwun sewu. Bloko suta kemawon, kulo menika nderek izin, kulo menika nderek wirak. Leres kendikanipun Pati Sengkuni, duh nyono trak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Tulun sewu, menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi? Menawi jengan dika menika gelo, gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun mriksa. Menapa sami anggelani anggenipun kathah para senopati, senopati ing sami gugur wonten ing madyaning pabaratan? Menapa jengan dika gelo krana kathahing para kula warga Sentana, jengan dika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupu ing rana Madyalaga satengah gugur wonten ing peperangan Bratayuda? Menapa jengan dika anak Prabu gelo perkawis bondo donya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan? Nggih. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mangkaten menika kala wau, kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten badhe rampung menawi jengan dika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa. Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya, nyododo ndidodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa pancen ngukup kemenangan, sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening Paduka anak Prabu kalian anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten wonten ginanipun menawi jengan dika anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng atawang-tawang wasmo madyaning pesanggrahan bulu putih menika nggir anak Prabu Ngastina. Long-long ramyang ninggang driya Lirwang Candra kata wengan somo ing dias katuritan limut kapyataning rojit ram remendri yo ma nabum kaku wongeng kaku ngeng wang wiseso sumangga anggenipun badhe sami memoyoki dhateng Bratayudana. Kula borongaken. Sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika
mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Piranganing para senopati, senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kabupaten ing rono Madyalaga pejah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana sirna madyaning Bratayuda jaya binangun persasat sampun mboten gadahi kegiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati. Mesthi kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sanggyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda jaya binangun. Rama. Rama Prabu Mandaraka. Wonten dawuh. Pangraosing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun pestani. Menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangger pin. Mangger pin. Jangan dika anak Prabu paring dawuh, kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, dasaripun menapa jangan dika anak Prabu paring dawuh mekaten, Rama. Wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing Ngetal Kondo Samatma Resi Wara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kegiatan mboten saged pejah menawi mboten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Eyang Majeng wonten ing Pabaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngathang-athang dadi bathang ning dinemune. Kanjeng Eyang Begawan Bisma kabuping rono Madyalaga wongsal wangsul. Kadang kula Yai Bugodento nadan piyambakipun menika mboten saged pejah krono gadai wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga tiga nyawa siji ewa dene pejah madaning Bratayuda jaya binangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kabuping rono Madyalaga marambah makaping kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mesthinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula golo-golo nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madaning Bratayuda jaya binangun. Sameniko kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula golekke sapa wis ora ana sing kula golekke kamukten wis ora ana sing kula golekke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun mboten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos, nggih. Kados wutito raosipun dene jengantiku anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken. Kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping rono Madyalaga kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho, nggih. Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah. Ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jenganti anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng ing putra pun Lesmana Mandra Kumara. Menapa mboten saya saru pocapanipun? Menapa mboten saya ambebangeri? Ibaratipun jengantika menika nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengantika anak Prabu Ngastina. Nggih. Mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu, wong salwangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jengantika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki
kedadipun jajaki tegesipun kedadipun nadepi sampun ngantos pun opo ingkang kelampah wonten peperangan menika andadosaken jengan dika anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh waduh nyuwun pangapunten kados menapa mangke wiranging nalindro ngestina. Ih Kanjeng Rama mila samangke babakan perkawis menika sampun ngantos dipun petang sing wis mati ya wis sing ing sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parapatan Surup Suryo pendak-pendak angrakit senopati Parapatan Surup Suryo menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi sakmenika monggo Klatri Krembak calon senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lungguh. Sampun ngantos kininten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngerso paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggaling nalindro menika babar pisan mboten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kalian ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angen-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enam ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun ing atasipun Sang Mahatmursi Wrabisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang satimbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lha kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bugodenta kalian titianipun tuwin seratinipun ingkang paribasan raga tiga nyawa siji menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lha kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula lesmana Mandrakumara kula sumurup piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat imbanipun ngantos kadidini landak wonten ing madaning Tegal Kurukasetra ing mestinipun Abimanyu menika boten saged nglawat nalika badhe cinandak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula pun semana Mandrakumara dumadakan wayah kula semana Mandrakumara kenging Kiai Pulanggeni wekasan Jerbabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra piranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampe kaning para Kurawa tegesipun Bapak wonten dawuh tegesipun pripun ngaten kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedhepli wonten Pesanggrahan Bulu Pitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anjing kepi dhateng sanggyaning para Pandhawa ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridhanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati-senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangindra Jala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kalian para Pandhawa wekasan Mentala dadal karti sampinganing para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping Rana Madyalaga nggir anak Prabu Ngastina jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro Suman Sengguni kula wonten maring ngadhawuh ora usah mbab dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo saya ya ngono apa ora nuwun sewu kula mboten nyebat nami
namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Pirangan ingkang padha lenggah ana ing pesanggran Bulu Pitu kene anak Prabu Ngestina. Kowe Durna lan kabeh para sata Kurawa. Ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mung aku sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mung aku. Mergo Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa kuwi piranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangindrajala ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora san dadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora san dadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Ih, kula nuwun sewu, ora san dadak nuwun sewu karo aku, ora san dadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-priyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo kanggo nglermke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletike geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora san dadak itung-itungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku kito anggap sing tansah ndadal karti samping kaning para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa ndadal karti samping kaning para Kurawa kuwi mergo aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen teka saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran. Mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pangalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka. Nggih, kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandaraka kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados satunipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-benten ing pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-benten ing pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anginipun badhe ngrembak babakan benjang-enjang menika menapa sinten ing badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingsep anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun terosaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapupi krana Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Prasmana Mandrakara menika kaanggep satunggiling lare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Resmana mboten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Abimanyuri lanjap wonten telenging Bratayuda, Resmana ngetingalaken kesaenanipun menika dados putra paduka anak Prabu Ngestina. Anginipun kepengen junjung derajatipun tiyang sepuh tumuntun Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandheng sampun boten wonten ingkang madeg suraning driya ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngestina. Ingkang bapa ing saka lima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih monggo kula trimo rebo Mas Esa menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madeg suraning griya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa menawi ingkang bapa sampun kepareng madeg senopati wonten ing madaning pabaratan menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna
mboten ngantos sedinten kula nyangkeng sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bowo berban. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Titi mau menebahan sampun saga makili ingkang putra ing Astina Pundharyudana madeg brah Senopati wonten Tegal Guru Kasetra. Apan menika dados kesagan kula ngger? Merai manggil lajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata tata angragit gelaring baris madeg wonten ing babaratan Guru Kasetra. Merai wonten lilah paduka benjang enjang menika kula badhe madeg suraning driya minangka dados senopati ning para sata Kurawa. Badhe kula tatahaken bejaipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak nalendring Astina Prabu Duryudana inggih sembahan kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung panenggo dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun kinan oleh ingkang bapa nyuwun pamit madhal pasilan. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Upa rampi anggen kula badhe madeg wonten ing madyaning paprangan. Sembah kula ingkang amung nderaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebeta ing karya kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pecahipun para Pandhawa. Kula nyamung budi daya sak mangkinipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos gesah aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samangke kula menika nyandung nrimpetanipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bapa Durna, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rono Madyalaka. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bapa Durna sembah kula ingkang jeraken jengkar paduka werbaning saka lima. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika dohari ning Sunwerkudara dohari ning Sunwerkudara ten kapareng kene piranganipun para sepuh-sepuh jebulan sing dijagake ming ana siji loro sing duwe kesaguhan lahir batin nadyan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan madyaning pesanggeran Bulu Pitu wanci surup surya ngantos tengah dalu ingkang kula wawas tuwin ingkang kula saged jagakaken lahir batin menika tresna kaliyan Duryudana jebul wong siji loro liyane kula sebut gedabyah kokian cacah ngrebdo tanpa guna kakean gunem ning ora ana gaweane semago sing tanpa bukti kula mung nyuwun sedaya menika dadi kaca benggala ngadhep ratu ya ora mung kakean cangkem ning kudu ana kesaguhane ingkang ditindakake aja mung kakean omong ning nyatane ora ana kula nuwun sewu nggih. Gawaing sruning deduka menika estunipun dhateng sinten kula dereng saged tanggap kula dereng saged andungkap sampun malih to kakang Penemban Durna nadyan ingkang bapa ing kepatihan menika
dipun paringi alilah madeg senopati kula mboten badhe selak. Kula tertentu sagah nyendikanipun dados sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina, sampeyan mboten ajeng selak. Kenapa sampeyan ora matur kawit mau yen Patih sengkuni sagah dadi senopati? Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ugi mboten badhe selak menawi kula pinitados dados senopati, nanging sabab menapa mboten madhangake swasana pesanggrahan marang bebutek banyu bening kahanan pesanggrahan. Kula menika ngantos gumun. Ati kula niku lara, ati kula sedih. Kula kelangan kula warga, kula kelangan anak akeh wadyabala 20,000 mati sia. Ning pendhak-pendhak pepanggihan madani pesanggrahan Bulu Pitu mboten wonten ingkang paring pangandikan ingkang iso damel tentrem, damel ayem, damel marme Duryudana. Kabeh-kabeh mesti ngluputke Duryudana, kabeh-kabeh nglerokke kula, anggen kula sampun madeg wonten ing peperangan Tegal Kurukasitra. Napa kabeh lereking kelepatan menika wonten kula? Mestinipun ngaten. Mestinipun ngaten. Liripun kados pundi Rama Prabu Mandaraka paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, menawi wiwit rumiyin kula ngemutaken dhateng anak Prabu Ngestina, Ngestina menika dipun palih dados kalih Pandhawa ingkang namung nampi sekali panjenengan ampun nampi sepalih. Menika Bratayuda mboten badhe dados, mergi kula menika ngertos watak wantunipun para Pandhawa menika tartemtu nampi peparing paduka. Ning gandheng nuwun sewu, kula mboten badhe angelokaken dhateng jengantiku anak kula ing Ngestina. Nuwun sewu, piyai kathah sami nyebataken yen sampeyan niku ratu murka. Sampeyan niku ratu murka. Nalindra ingkang mendem karo kamukten, ratu sing mendem karo derajat pangkat bondo donya menika mboten wonten sanes kejawi namung jengantiku anak kula ing Ngestina, anak Prabu Duryudana. Rama Prabu saged paring dawuh ing mekaten. Dasaripun menapa sampeyan numpuk brana picih saake-ake? Sampeyan wis dadi ratu Sugibanda, bandu Sugibanda tegese sugih brana picih, Sugibandu panjenengan menika nalindra ingkang abebala raja. Ning nuwun sewu, namung dipun suwuni kamukten sekedhik kemawon kalian anak-anak kula para Pandhawa panjenengan nowel, panjenengan ora kersa maringaken wekasan kudu nglakoni pecah perang gedhe Bratayuda. Wong-wong sing ora ngerti kentang ki mung lakon pojok pleret ing kahanan sami mat pejah wonten ing madhaing peperangan. Senopati-senopati menika sami pejah madhaing peperangan menika nuwun sewu, nek kula walik dudu salahi sapa-sapa ning salah sampeyan. Kiye ngropo paduka paring dawuh mekaten, nek sampeyan ora nganakke Bratayuda, sampeyan meneki negara Ngestina marang para Pandhawa, perang niki ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing grang-grang ngene iki. Klaturi sabar nggih, klaturi sabar. Sengkuni menengok cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Nuwun sewu lho. Samun dinten kula wantun kalian panjenengan, namung kula menika ngleresaken jejering wong tuwa niku jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput, mula kula aturi ngonceki dateng penggali panjenengan piyambak, ngonceki karo lakon sampeyan. Nek sampeyan ora owel marang negara Ngestina, Pandhawa nampa separo, sampeyan mukti separo, turasing begawan biyasa padha mukti kabeh separo-separo, jagat niki tentrem. Samat Mursi Wara Bisma isih sugeng. Anak kula Burisrawa isih urip, ingkang putra Lesmana Mandrakumara isih bakal dadi calon ratu negara Ngestina. Mang penggali, ning gandeng sampeyan milih perang mergo awal maringake kamukten, bekasan kudu kaya mengkene iki sing kelakon. Pirang-pirang panjenengan iso ngendikake pirang-pirang wadyabala mati mblasah kaya babatan pacing. Sampeyan sedih. Pirang-pirang nayaka punggawa mati ana ing Bratayuda, sampeyan susah. Ning jane sing disusah iki dasarmu apa? Sing disusah kene iku dasare napa kula tak takon. Wong kabeh punjering lelakon iku saka sampeyan. Jawab Imam Galih. Punjering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngestina Prabu Duryudana, ratu sing malak, ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang keluarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang punggawa. Mboten. Menawi jengandiku anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula kakek Prabu Ndarawati wis paring dawuh,
nganti dipun derekaken jawata catur cacahipun ingin sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe njabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu, negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa, sedaya mireng. Ning bareng dewane Uncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane Uncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sakpro papat, sakpro enem, sakpro 16, sakpro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula totohi. Ngastina bali marang panguasa ning kula Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana kabeh niki mireng nggih. Nuwun sewu. Nek cara kula kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani unek-unek iki kanthi dasar bener sungguh tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan nggonku bakal nguman-nguman karo Duryudana. Watu sing serakah, watak angkara Budi Candala, ora nyawang Pandhawa iki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning Mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono nututi mlebu ditimpal teleke kono, aku tak metu jowo. Trigomolong mangrempak ing wadya Kurdakurare kagiri-giri ronang kono magawe gelar ong magawe gelar ira wang-wang jagat wasisan ing ubut ora wayah tur jagat. Iya. Jebul nadyan wis tak peper-peper mubal babaling kanepsonku wekasane wis ora kuwowo ngampah marang sumuke ngrasaku. Bari kudu salya matur ingkang sak tenane singlar saka anggrang-gring kautaman lan unggah unggu. Yen ora tak ngonoake mengko mundhak anakku Ngastina ora ngerti marang kahanan ingkang sejatine. Apa to sababe kok Bratayuda nganti geger kaya mengkene? Ya merga saka wewatekaning anakku mantu ing Ngastina. Muga-muga eling marang Purwadusina. Muga-muga daya-daya eling marang kahanan ingkang sakbenere. Tak bali marang Pesanggrahan ngaso sawetara pikirku. Oh.
isin lakake golek masale kilo iki wajib mati total pite Bratayuda kok limbukani cara ngendina? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning kersane Gusti Yuda ya ngono mergo kudu ngladeni karo piyai akeh. Lah iya. Engko awake dhewe lagi nyanyi gubuk asmara kepanah cengele malah modar. Iya. Wong ki swasana perang lho. Iya, ya wis ora apa-apa, ora ketang mung sedih lho, Mak. Mergo saking akeh sing padha kepareng ngatur pasumbang karo penyanyi Gusti Yuda mekasan ya kudu nganggo kaya ngene iki. Ya. Ning mau wis tak janji no. Ya. Bar limbukan wis ora nganggo gara-gara pokoke lakon terus nganti rampung. Ya. Ngono ya. Bagi men temonjo. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Jopo geger. Mergane sing ngarep ora gelem lungguh. Iya. Kira-kira nek ora gelem lungguh plotroke katoke wae ora terus lungguh. Iya. Angger diplotro. Mesti ndodok dhewe yakin wis ta. Iya, mesti ya, Mang. Iya. Ayo wis ora apa-apa, ora ya suwe-suwe padha tertib dhewe no. Ya, matur sembah nu. Nah, sesuk meneh. Ya. Ngono ki sosok dadi apa jenenge ki atuladan kaca Benggala. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Swasana kaya adat sabene pendak suran panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat ki ngadani suran malam 10 suro. Oh iya. Ora usah dadak tak jlentrehke. Panjenengane wis paring pangandikan mau apa to sebabe kok malam 10 suro kuwi bab sing wigati lah kuwi. Kuwi aku ya ora paham no. Ya. Mau wis dingendikake dening Gusti Yuda akeh-akeh banget peristiwa ana ing malam 10 suro mulo. Akeh sing padha mengeti pendak malam 10 suro kuwi mesti padha tugur sewengi natas ana sing poso lan sak piturute. Ya. Kuwi ya pancen diwajibke. Ngono ya, Mak. Ambeng iki akeh sing padha rawuh. Para her-her, para minulya-minulya, para lugur-lugur. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya nadyan nek dirasake wis awake kaya wis ora krasa ana. Ya. Ning ora apa-apa kesaguhan ya di ya di apa jenenge dilakoni. Lah iya. Panjenengane mongko nek wis duwe karep ki wis ora iso dindakke. Ya. Pokoknya tanggal 9 jenengan kudu mayang teng Yudha Negaran. Kula malam 9 niku teng Bekasi dadi wangsul pripun. Pokoknya iso ora iso tekan omah. Nekat ya, Mak. Iya. Terpaksa aku kaya kere ngluso neng bis no. Ya iso ora apa-apa. Ngelikar butuhe iso turu wis wae ilang sayae. Iya. Iki eneng bintang tamu Mbak Sunyahni. Iya. Karo Mas Sugeng iwak bandeng ora presto. Iya. Ora presto, ora presto. Iya, diaturake monggo. Jarine mau papat. Iya, aku wis matur papat sisan mawon Gusti diaturke teng limbukan. Iya. Dadi engko nek rampung limbukan ya wis rampung. Selesai mingkari neruske lakon. Iya. Ning sing loro sajake tekane wengi. Sapa? Lek rabies karo Wiski. Oh. Ya mbok menawa wengi nok. Iya. Ya iso uga ora teko. Iya. Ya ning mesti rawuh, mesti rawuh.
Ya dibagekke Mas Sugeng. Nah, monggo Sugeng dalu Mas Sugeng. Ya. Yes, Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bledeg dina niku nggih. Wah, jan alhamdulillah saged soan mriki kalih niki. Sinten? Buntelan damen niki. Mbak orang sio-sio Mbak Nyani kok dianggap buntelan damen. Lalu kalau melaku berini kali kula malah nyedak-nyedak dalang nak ke pancal. Aku ki golek nggon sing ngombo je Mas. Golek nggon sing ngombo ya ora nang kene. Lah aku nek angkrem nang nggonmu ya kok malah ndoke loro. Ndoke loro e titipke manuk. Ala maneh ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro wae ra sambat. Endi? Wih. Iki ki dudu gunung ya. Wah, malah kaya nggen kartu kredit nika lho Mas Sena. Napa? Sing digesek sret ngene iki lho. Jan galengane jeru. Iki bocah kok iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh, kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanegaran. Nggih. Sami wulujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan dalang ki anger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki jenenge lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok lho kok do ngono. Oh, ora gelem lungguh katoke plorotke jarene mune dalang.